Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu padhatake tresno ora nyono kurang ira yen saiki uripmu banget nelongso Oke tresno jaket ra kagum Mas Agus oke yen kelingan jarang sliramu wong ayu kaya dinutin rutin jroning atiku jaman biyen aku katon nopo saiki ning aku iki katon nopo semono sliramu nasib wasik gak susah
tresno ora nyono dikugo ora ngira yen saiki uripku banget nelongso ya pasrah karo kang kuwasa. Enak Mas Usman. Alhamdulillah iso ora ana sing gelutan. Alhamdulillah matur suwun aman tentram damai